Halo, selamat siang. Tumbas, Halo Mas, tumbas Mbak. sini Mas, melebu. Oh nggih. Loh, sampai iso ngomong Jawa to Mbak Iso, ojo ditakon Mas. Ojo ditakon, ngerti ora? Ngerti ya Mbak? Nggih Mas. Biyen kuliah neng ndi Mbak? Nang Jawa. Nang Jawa? Nggih Mas. Pantas ngerti ya bahasa Jawane. Nggih Mas. Iki Mbak, aku arep tuku minyak goreng. Ono to? Oh, minyak goreng. Ono Mas, iki lho. Sing cilik iki regane piro Mbak? Oh, iki. 20.000. Lah sing gede? Piro? 10.000 ae Mas. Oh, nggih. Sing cilik iki kok larang to, Mbak? Piye iki? Neng kene enggak ono sing larang-larang Mas. Bebas. Yang larang itu jualan narkoba Mas. Minyak itu bebas. Bukan, Mbak. Maksudku iki lho. Sing cilik iku mahal, yang kecil ini kok mahal, bisa mahal. Oh alah. Piye? Sing iki lho. Kecil-kecil cabai rawit. Walah, puyeng to aku, Mbak. Karepmu dhewe lah. Dewe juga ada Mas. Asli. Buatan orang Detulu. Wes lah, Mbak. Saya aku tak pamit nggih. Malas melanceng kene. Aku pindah sih. Ojo Mas. Mau. Neng kene ae. Malas aku. Malas aku. Karepmu, Mbak, karepmu. Wes.